Bismillahirrahmanirrahim. Babun fi sidratil muntaha, utawi iki bab nerangno fi sidratil muntaha ing dalem bab tentang sidratil muntaha. Wa haddatsana Abu Bakar bin Abi Syaibah, haddatsana Abu Usama, haddatsana Malik bin Mikhwal. Haun tahwil sanad. Wa haddatsana Ibnu Numair wa Zuhair bin Harb jami'an Abdullah bin Numair wa alfazuhum mutaqarribah. Utai pira-pira lafate rawi niku Malik bin Mikhwal lan Abdullah bin Numair sing rawi-rawi terakhir. Qala Ibnu Numair haddatsana Abi haddatsana Malik bin Mikhwal an Zubair bin Adi an Talha an Murrah an Abdillah qala Lama usriya sumangsane den Isra'na sapa bi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Puntu hiya mongko den tumekakno sapa bihi Nabi. Puntu hiya mongko den tumekakno sapa bihi Kanjeng Nabi. Ila sidratil muntaha maring sidratil muntaha. Wa ya ti sidratil muntaha fis sama isadisah ing dalam langit sing keenam. Ilaiha yantahi ma yu'raju bihi minal ardi fayuqbadu minha. Wa ilaiha yantahi ma yuqbadu bihi min fawqiha fayuqbadu minha. Ilaiha iku maring sidratil muntaha. Yantahi dianggap entek, dianggap tutup, dianggap final, dianggap leren. Soale manane anut kula, kula maknane papat ya papat. Ilaiha tumeka maring sidratul muntaha yantahi dianggap entek, dianggap final, atau dianggap leren. Apa ma apa wae raja kang den unggahno apa bihima menal ardi sanging bumi. Fayuk badu mongko digekang, digegem, mongko digenggam utawa dilerekno apa mayuk raja bi minha sanging sama. Wa ilaiha lan maring as-sama isadisa yantahi dadi entek, dadi leren, dadi berhenti. Apa ma perkara yubatu kang den duna apa bihima min fawqiha sanging dhuwure sama. Fayub badu minha mongko fayub badu minha mongko den endekno apa ma yubadu bihi minha sanging sama. Qala ta'ala idz yakhsha sidrata ma yakhsha. Idz yakhsha nalikane ge kuno anak manan ngrungkepi maksudnya mewarnai sing sampai menyilaukan niku. As-sidrata ing sidra, sidratil muntaha, apa ma apa wae yakhsha kang ngrungkepi apa ma. Maksudnya niku napa kilauan sinar sing dadekno tiyang mboten roh detail niku jenenge yakhsha. Qala dawuh sapa Nabi firasun min dhahabi. Qal fa'utiya Rasulullah. Salasan u'tiya as-shalawatil khamsa wa u'tiya khawatima suratil Baqarah termasuk keistimewaan akhire surat Baqarah. Wa ghufira liman lam yusyrik billahi min ummati syai'an. Wa ghufira lan den sepura liman kedhe wong lam yusyrik kang ora syirik sapa man billahi lan Allah min ummati sang umate Kanjeng Nabi syai'an babar pisan. Apa sing disepura al-muqimat, apa pira-pira dosa sing rusak, apa pira-pira dosa sing gedhe. Wa haddatsana Abu Rabi' Az-Zaruni haddatsana Abbad wa Ibnu al-Awwam haddatsana Syaibani qala Sa'ad bin Hubais an qaulillahi ta'ala fakana qaba qausaini aw adna. Qal akhbarani Ibnu Mas'udin anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam ra'a Jibril lahu sittu ma'ati janahin. Ini kula waos ini. Haddatsana Abu Bakar bin Abi Syaibah haddatsana Hafiz bin Ghiyas an Syaibani an Sirin an Abdillah qala ma kadzabal fuadu mar'a. Maka dzaba ora goro apa al fuadu apa atine Kanjeng Nabi ma ing apa wae ro'a kang ningali apa fuad. Qal dawuh sapa ikilah Abdillah ro'a Jibril mirsani sapa Nabi Jibril alaihi salam lahu tetep kedue Jibril situ miati janahun utawa 600 sayap 600 wiwi. Haddatsana Ubaidillah bin Mu'ad al-Ambari haddatsana Abi haddatsana Syu'ban Sulaiman asy-Syaibani sami Azrin bin Hubais Zirin bin Hubais an Abdillah qala laqad ra'a min ayati rabbihil kubra. Teman-teman ningali sapa Nabi min ayati rabbi saing pira-pira ayat-ayat pangerane Nabi al-Kubra. Qala dawuh sapa rawi sinten Abdillah ni ra'a Jibril fi suratihi lahu sittu mi'ati janahun. Babu makna qaulillahi azza wa jalla wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra. Wa hal ra'a an-nabiyyu rabbahu lailatal Isra. Wa hal ra'a ana ta mirsani sapa an-nabi sallallahu alaihi wasallam rabbahu ing pangerane Nabi lailatal Isra ing malam Isra. Sampeyan ning kitab iki aja golek istilah mi'raj. Istilah mi'raj itu ilegal, istilah mubalek, istilah napa? Mubalig. Jadi sampean sing pokoke kitab-kitab kuno ora ono Islam Mi'raj. Islam Mi'raj itu istilah mubalig, ilegal cara teng kitab napa? Lailatul Isra, sebutannya dan Lailatul Mi'raj. Haddatsana Abu Bakar bin Abi Syaibah, haddatsana Ali bin Musir, an Abdul Malik, an Atha, an Abi Hurairah, wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra, qala ra'a Jibril. Haddatsana Abu Bakar bin Abi Syaibah, haddatsana Hafiz an Abdul Malik, an Atha, an Abbas, qala ra'ahu bi qalbi. Wa ra'a Jibril yang ditambahi ra'ahu bi qalbi. Haddatsana Abu Bakar bin Abi Syaibah, Abu Sa'id al-Asad, jami'an an Waqi', qala al-Asad haddatsana Waqi', haddatsana Amas an Ziyad bin Husain, an Abi Jama' an Abil Aliyah an Ibn Abbas qala ma kadzabal fuadu ma ra'a wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra ra'ahu bi fuadi marratan. Haddatsana Abu Bakar bin Abi Syaibah, haddatsana Hafiz bin Yas anil A'mas, haddatsana Abu Jama' bi hadal isnad. Haddatsana Zuhair bin Harb, haddatsana Ismail bin Ibrahim an Dawud an Sya'bi an Masruq, Masruq murid Aisyah lanang. An Masruqin sangi Masruq qala kuntu ana sapa ingsun mutaki anu lungguh santai. Cara kiye kuno makna lungguh leleangan, maksudnya lungguh santai inda Aisyah ta ana sandinge Aisyah. Faqalat mongko matur sapa Aisyah, ya Aba Aisyah, salasun man takallama biwahidatin minhunna faqad a'zuma 'ala Allahi firya. Salasun utai barang telu, man te sapa wong iku takallama ngomongno sapa man biwahidatin kalan salah siji minhunna sanging salah. Faqad a'zuma mongko teman-teman gawe gedhe sapa man 'ala Allahi ing atase Allah al-firyata ing kedustaan. Tiga hal ini siapapun meyakini maka berarti goroh besar, bohong besar. Kultu matur ingsun maguna. Ma iku apa wae guna te salah. Qalat matur sapa Aisyah man za'ama anna Muhammadan ra'a rabbah. Siji man niku sapa wonge za'ama kang nyangka sapa man anna Muhammadan sak temne Muhammad. Iku ra'a iku ningali sapa Muhammad rabbahu ing pangerane Muhammad. Faqat azama mongko teman-teman gedhekno sapa man ala wa ing atase wa alfriyata ing kedustaan. Kala dawuh sapa rawi, Mas Masruq. Wa kuntu lan ana sapa ingsun mutakian wong sing santai. Fajalas tu mongko lungguh sapa ingsun, fakultu ya amiral ya umal mukminin, angdirini wala takjalini. Tenang sirane ingsun wala takjalini aja kesusu panjenengan. Alam yaqulillah la wala qatra'ahu bil ufuqil mubin. Lan teman-teman ningali sapa Muhammad hu rasa didomiri ya hu bil ufuqil mubin ing ufuk sing mubin. Wala qatra'ahu nazlatan apa? Ukhra. Guru terus marjeke sinten? Nabi ningali sinten? Faqalat moko dawuh sapa ana awwalu hadhil ummah sa'ala an dzalika Rasulullah. Faqala innama huwa Jibril. Lam arahu ala suratihi allati khuliqa 'alaiha ghairu hatanil marratain. Huwa te marjeke guru wala qatrahu niku Jibril. Lam arahu ora ningali ingsun ku ing Jibril ala surati ing atase bentuk asline Jibril allati khuliqa 'alaiha. Kang den ciptakno sapa Jibril alih ing atas susura ghairu hatinil maraten saliyane ambalan loro iki. Ra'aitu ningali ingsun ing Jibril munhabiton ingkang medhun minas sama saking langit. Sadan ingkang buntoni apa idhamu khalqihi apa gedene bentuke Jibril. Buntoni nutupi mabena sama iwal ardi. Faqalat mongko dawuh sapa Aisyah awalam tasma ana ta ora krungu sira Masruq anna Rasulullah yaku anna Rasulullah yaku. La tudrikuhul absar wa huwa yudrikul absar wa huwal latiful khabir. Anna wa yaqulu wa anna rasulullah. Nek teng mriki anna. Tapi kitab kula kitab sampeyan lho anna Allah. Anna wa sing anna wa. Wong kitab ku ning omah anna wa wah kitabe balik man bahaya. Anna wa niki. Artine Kanjeng Nabi ngendikan telu tak kesel poso-poso. Awalam tasma anna wa yaqul anna wa ana Rasulullah ngurupen serat ngaji malah ngaji keliru malah ora iso bener ya. Anna wa yaqul awalam tasma anna wa yaqul wa ma kana li basarin ayu kalimahu wa illa wahyan aw mi wara'i hijabin aw yursila rasulan fayuhiya bi idzni ma yasha. Wa ma kana lan ora ana iku li basarin kedhe manusa sapa wae apa ayu kalimah ento ngendikani langsung hu ing basar sapa Allah. Ila wahyan kecuali rupa wahyu. Ngene iku iso ilham aw miwara hijabin utawa sanging belakang hijab. Aw yursila rasulan utawa ngutus ing rasul fayu hiya bi idzni ma yasha. Mongko paring wahyu sapa Allah bi idzni iklan idine Allah utawa paring wahyu sapa rasul bi idzni iklan idine Allah. Ma ing apa wae yasa kang ngersano sapa Allah ing ma. Inna usatane Allah aliyan widat sing agung hakimun dat sing bijak. Mun kula niki kula terangno wis wae nerangno awur-awuran tapi mesti bener. Oke, kalau terang mulai pertama gitu. Babun fi sidratil muntaha. Ya, kalau terang akan. Bismillahirrahmanirrahim. Tawakkaltu ala Allah. Ya, kula terangno mukadimah masalah sanad ya. Niki teng sanad. Ya. Imam Muslim niku sak periode kalian Imam Bukhari, ya, sak periode kalian Imam Syafi'i. Sak angkatan. Jadi beliau dengan Rasulullah itu rata-rata sampai 6 rawi, rata-rata sampai napa? Rungokno. 6 rawi. Imam Bukhari kalian Imam Syafi'i kira-kira umurnya terpaut 16 tahun. Mergo Imam Syafi'i ini lahir tahun 150 Hijriah, kapundhute 200 pinten? Sekawan, nggih pinten? 200 napa? Sekawan. Jadi Imam Syafi'i umurnya 50 pinten? Sekawan. Imam Muslim, Imam Bukhari itu junior, jadi sama-sama muridnya Imam Waqi, sama-sama murid Imam sinten? Waqi. Makanya di Bukhari Muslim itu sering haddatsana Waqi. Kemudian oleh ulama seluruh dunia termasuk oleh Wahabi. Ya, oleh ulama seluruh dunia termasuk oleh Wahabi, ashahhul kutub ba'dal Quran itu Bukhari dengan apa? Muslim. Karena dianggap metodologi hadisnya lebih bagus ketimbang Syafi'i. Sebenarnya Imam Syafi'i itu punya Musnadus Syafi'i. Tapi beliau tidak dianggap spesial masalah ilmu ruwat. Beliau lebih spesial dianggap fiqh sunnah. Orang yang bisa menganalisis sunnah menjadi ilmu fikih. Jadi beliau lebih dekat dengan gelar faqih sunnah. Orang yang bisa menfikihkan apa? Sunnah. Nah, termasuk kreatif nambah kunut barang itu Imam Sinten. Ciri utama pinter kreatif. Ciri utama kreatif nambahi. Nah, termasuk nambahi kunut. Nah, terus berhubung nambahi, Mbak Wahabi divonis bisa. Iku. Ini cerita. Ini terus iku. Ada kreatif itu artinya nambahi. Lah nambahi rawan divonis apa? Bisa. Padahal nak ra nambahi divonis bento. Lah mergo ora cerdas. Padha wae nambahi resiko bid'ah, ra nambahi resiko napa, Bu? Ben sampean ngerti gitu. Kenapa ulama begitu ketat tentang sanad? Kula nganti sakniki apal. Kula nu nganti sakniki apal sanad kula dugi Kanjeng Nabi. Bahkan dari tiga guru nu kula tesih apal. Karena setelah zaman akhir kita ini benar-benar butuh yang namanya sanad. Sanad itu satu teori ilmu jarh wa ta'dil, ya. Satu sanad ilmu agama yang dari orang-orang lugu yang adil. Tapi apalan, ora lugu sing telmi, sing idiot. Lugu adil apalan. Jadi kuwatu dzakiron. Bahasa Arab napa? Kuwatu dzakir, ingatannya. Kula tak poso niki sering tafakur, sering tahajud. Termasuk kula nu milih hadis ini. Jadi kula milih hadis niki nggih kula istikharah ini. Imam Muslim itu sekitar tahun kalau tahun Masehinya sekitar tahun 800-an. Karena Nabi itu kan kisarannya dakwah itu 610. Ya, Nabi itu kalau Masehinya sekitar pinten? 610-an. Kalau Imam Muslim itu 200-an Hijriah, berarti 200 tahun setelah pinten? Rasulullah. Berarti 800 napa? Masehinan, 810-an Masehi. Niki kula cerita ben sampean tambah yakin nah ilmu pondok itu ndak kalah. Ben sampean yakin. Angger kalah mergo bento, Pak. Mustofa barang nasibe ngene. Roe wong ujuk sunat ngono. Wah matane wong tenan. Saiki gak sunat teroris. Lah saiki ngaji diawasi polisi. Ngaji umum kenapa? Jadi saiki pengajian umum ning masjid-masjid itu diawasi. Wong Islam do proses, wong ngaji kok di napa? Diawasi. Cara tuwa ya kepen mesti ngaji. Senane kok repot. Mboten iki ben sampean bersaksi ya. Ini 800 Masehi. Berarti kalau dari sekarang sekitar 1400-an. Ya, sekarang kan 2009. Berarti dari sekarang pun pinten tahun. Kalau 800 berarti sekitar 1200 tahun. 1200 tahun yang lalu, ini Abdullah bin Abbas, Abdullah bin Mas'ud, rawi-rawi tentang Isra. Rawi-rawi tentang apa? Isra. Itu punya bahasa begini. Sampeyan rasa mbak amati. Oh, ini punya bahasa begini. Ini persis lafate ngeten. Lama usriya bi Rasulillah nggih semak nggih. Kuntu hiya bihi ila sidratil muntah. Wa hiya fi sama'i sajisa. Ilaiha bersamaan roh nak Gus Bak gak gawe-gawe, ulama ya ora gawe-gawe. Ini ditulis 1200 tahun yang lalu. Itu sudah ada istilah langit keenam itu langit yang kayak apa? Satu posisi di mana sesuatu yang dari bumi kalau sampai situ tidak bisa jatuh lagi. Yang dari langit ke bawah juga tidak bisa jatuh. Padahal jelas mereka ulama-ulama lugu yang tidak mungkin menjiplak teori antariksa luar atau antariksa apa? Tapi dulu sudah tahu. Ada istilah ilaiha yantahi ma yu'raju bihi minal ardi fa yubadu minha wa ilaiha yantahi ma yubadu bihi min fawqiha fa yubadu minha. Langit keenam itu langit kalau barang ke atas jatuh juga nggak bisa ke bawah. Kalau ke bawah kadung ke atas juga tidak bisa jatuh. Ini bayangkan ya. Biar sampean bangga dengan khazanah-khazanah kitab riwayat. Ini sebuah kitab riwayat, tidak kitab analisis, ya, tidak kitab pemikiran, tidak kitab ijtihad. Ada kitab nopo? Riwayat, karena hadis hanya kitab nopo? Riwayat. Ternyata jauh sebelum kita menemukan teori antariksa luar, antariksa dalam, di mana orang kalau sudah keluar ke sana tidak bisa jatuh. Itu Rasulullah sudah dawuh posisi Sidratul Muntaha, posisi di mana sesuatu yang sampai sana tidak bisa jatuh lagi, yang dari atas juga nggak bisa turun. Jadi takbirnya jelas. Ilaiha yantahi ma yu'raju bihi minal ardi fayubadu minha. Jadi kalau di situ dikobdok, wa ilaiha yantahi ma yubadu bihi fawqiha fayubadu. Ya, dari yang atas ya nggak bisa turun, dari bawah ya juga tidak bisa naik lagi, sudah final. Malah maknani mau yantahi itu cek tutup, cek final, cek mandek. Kiai kuno itu nak nulis karangan lagi leren separuh, itu jenis intaha. Intaha itu leren tapi separuh, kok itu diterusno meneh. Mulane ya ana kemungkinan sama isa bisa iso sabia, mergo kata intaha itu nyakang leren ape terus apa leren final, apa leren standby, transit itu kan gak jelas. Nah iki kuno nak maknane apa? Intaha. Alif ha itu ana singkatan apa? Intaha. Boten ini yang jelas, 1200 tahun yang lalu, lewat riwayat Sahihah, itu ternyata Nabi mengistilahkan sama isa disa itu ilaiha yantahi ma yu'raju bihi minal ardi fayubadu minha wa ilaiha yantahi ma yubadu bihi min fawqiha fayubadu napa. Baru setelah itu ada ilmuwan-ilmuwan menebak-nebak kenapa bintang tidak jatuh, kenapa planet yang di sana tidak jatuh, karena ada kekuatan apa, atau ada sistem antariksa luar, antariksa dalam. Tapi sebetulnya dalam hajarah kita, yang lewat kitab riwayat, bukan kitab yang istilhaq, sing madak-madakno tak usah terjadi. Kalau karangannya ulama sekarang, misalnya Sa'rawi, Sa'rawi Mutawalli, Sa'rawi atau siapa saja sekarang, termasuk Fakhrur Razi, itu kan orang-orang kemarin. Sehingga ngomong gitu di pada-padano memang karena dia punya pengamatan ilmiah, sains, kemudian riwayat-riwayat dikembar-kembarkan. Termasuk karangannya Fakhrur Razi yang tafsir Al-Kabir. Kalau ini enggak, ini sebuah kitab riwayat yang ditulis 200 Hijriah yang lalu. Ya, berarti sekitar pinten 1000 pinten. Nah, saking Hijriah saat ini kan 1400. Nah, kalau 200 berarti pinten 1200. Itu sudah ada tentang kaidah ilmiah di mana posisi langit sadisah adalah posisi kalau benda ke atas mayubadu bihi napa? Yantahi mayuraju bihi minal ardi, tidak bisa naik lagi, yang dari atas juga enggak bisa turun. Lalu itu keunggulannya riwayat. Keunggulannya riwayat itu meskipun kadang secara analisis sains itu janggal, pada akhirnya riwayat-riwayat sahihah itu punya banyak keunggulan. Meskipun ketika lahirnya itu susah dianalisis, tapi pada akhirnya punya banyak keunggulan kayak ini. Kita akan bangga dengan analisis sistem tata surya, ada antariksa dalam, antariksa luar. Karena ternyata itu pernah didawuhno Nabi lewat riwayat sahihah, bukan lewat intelektual muslim sekarang atau ilmuwan muslim apa sekarang. Tapi benar-benar orisinil dawuh Nabi sekitar 1400 tahun yang lalu. Lewat riwayat sing sahihah yang muttasil. Ternyata Nabi sudah dawuh napa? Ilaiha yantahi ma yu'raju bihi minal ardi fa yubadu min. Wa ilaiha yantahi ma yubadu min fawqiha fa yubadu min. Nah, itu kan sama persis dengan teori apa? Antariksa dalam dan antariksa apa? Luar. Karena posisinya sama seperti itu. Tidak, saya ngaji ini saya niati. Selain saya nanti akan menerangkan proses Sidratil Muntaha, biar sampean bangga dengan khazanah Islam. Bahwa kitab ini hanya kitab riwayat, tidak kitab analisis. Itu ditulis Imam Muslim 1200 tahun yang ternyata beliau punya riwayat tentang komentar Nabi tentang Sidratil Muntaha. Paham nggih? Dadi ini ben sampean bang. Lah soal sampean akhire ra paham secara sains. Salam ngaji ra tutup, paham nggih? Dadi iku korban ngaji mboten apa? Tutup. Utawa gurune ora paham. Dadi kadang murid bodoh mergo gurune sing napa? Jadi kadang kena salah murid tak ulang kok bodoh-bodoh. Siapa dulu gurunya? Jadi anak-anak nakal itu nak teori genetik itu bener. Nah, anak nakal itu dunia disentak siapa dulu bapak. Wah, anak nakal kaya ora anakku, mergo bapake saleh anake nakal. Anak teori gen itu bener. Ya siapa dulu napa? Bapaknya. Mun kula terangno, masalah Sidratul Muntaha. Mun niku masalah sains, masalah pengetahuan. Terus sing nomor kali sing badhe kula terangaken masalah akidah, keyakinan. Bahasa Mi'raj itu tidak ada dalam kitab-kitab riwayat. Kayak kitab Muslim ini mulai tadi. Sama delok bab awal ya babu Isra'i Rasulillah. Mriki ya hina usriya bihi, hina usriya napa? Mi'raj itu sesuatu yang tidak disepakati ulama. Sehingga bahasa-bahasa kitab dulu, kitab-kitab riwayat kayak Bukhari Muslim tidak ada bahasa Mi'raj. Yang ada hanya bahasa napa? Isra. Dalam akidah Ahli Sunnah, orang yang mungkiri Isra itu kafir karena hukmul Isra sabata fil Quran ini subhanalladzi asra napa? Yang mungkiri Mi'raj tidak apa-apa. Sebagian ulama darani fasik atau setengah fasik. Tapi rata-rata ulama darani tidak apa-apa. Mergo wong paling ngingkari Mi'raj ku ketua suku Aisyah radhiyallahu anha. Wong paling ingkar Mi'raj itu sinten? Aisyah itu ulama besar karena beliau istri Nabi, pendokumentasi hadis. Tapi ning dinggon angger wong pinter cerdas itu tukang istihad. Agar tukang istihad mesti ono belinge, ono napa? Mulane ngendikane Mbah Fadl wong alim yang karangannya dulu jadi panduan ahli sunnah NU. Dulu Muktamar NU memutuskan panduan ahli sunnah wal jamaah Indonesia itu pakai standar kitab Al-Kawakibul Lama'ah. Itu karangannya sinten? Mbah Fadl. Itu beliau cerita, Aisyah adalah sahabat besar, perawi hadis. Tapi ada satu fatwa yang tidak diikuti oleh ulama seluruh dunia, yaitu beliau meyakini tidak terjadi Mi'raj, tidak terjadi apa? Mi'raj. Padahal mubaligh rezekinya kok Isra napa? Mi'raj. Jadi Mi'raj itu bahasa ilegal. Malah kalau mau Mi'raj itu bahasane mubaligh. Enggak ada dalam bahasa ahlul ilmi napa Hanya Isra saja, tapi tidak usah napa? Tidak usah. Ini kula terangaken, ben sampean. Keyakinannya Aisyah, Nabi itu hanya usria. Usria saja di kolbi. Kadang ngendikan fi manami. Keyakinannya ulama seluruh dunia, termasuk Wahabi sekalipun, itu meyakini Nabi itu ngalami Mi'raj dan ngalami apa kalamatullah, dingendikani Allah. Bahkan ulama seluruh dunia rata-rata meyakini ro'a Muhammadun Rabbahu, bahwa pas peristiwa Mi'raj, pas di Sidratil Muntaha, Nabi sempat melihat napa? Allah. Tapi teng mriki Imam Muslim punya riwayat Aisyah itu punya murid kesayangan namanya Masruq. Masruq jeneng lanang. Iku didhawuhi mbek Aisyah. Salasun man takallama bihinna faqad a'zama 'ala Allahil firyah. Hasil termasuk man za'ama anna Muhammad dan ro'a rabbahu faqad a'zama 'ala Allahil firyah. Siapa yang meyakini bahwa Muhammad melihat Tuhannya, faqad a'zama 'ala Allahil firyah. Dia dusta besar, bohong besar. Masruq sempat bantah. Apakah Allah tidak dawuh walaqad ra'ahu nazlatan ukhra? Bagaimana dengan dawuh Allah walaqad ra'ahu bil ufuqil? Nah, tapi Aisyah kan menangan ndekne bojone. Aisyah piye bojone sinten? Jawabe pokrol. Ana awwalu hadil ummah sa'ala dzalika rasulullah. Aku wong pertama sing nakokno marjeke domir ning Kanjeng. Bojo menangan. Ngene bedik tapi menangan bojo. Saya kono kanca turu kene kok adok. Patekno wae. Ora ana anggere ulama mesti ono bedike. Anggere bedik ya ora ulama. Ini ahli ibadah. Ulama mesti bedik. Lho kula nate istikharah niku ape dadi ulama bedik ora bedik iku gampang diridani nak bedik. Niku pancen ulama iku ulama lho nggih. Nek ora ulama, nek ora ulama wis biasa itu. Ulama lho, syaratnya napa? Ulama. Kula nu istikharah bolak-balik tentang mazhab Aisyah. Di luar analisis ilmiah saya dengan khazanah Quran hadis, kula nu istikharah. Sebetulnya Aisyah itu ya punya kepentingan khas ulama. Dia tidak punya kepentingan apa-apa, punya kepentingan khas napa? Ulama, yaitu menjaga konstitusi agama. Jika kamu meyakini, misalnya kita kultus kepada Nabi Muhammad, jika meyakini anna Muhammad dan ro'a rabbahu, Tuhan Allah Muhammad melihat Tuhannya. Satu desain dari imajinasi itu pasti Tuhan bertakhta, bertempat. Dan yusybihul khalqa. Itu yang nggak dimaui Aisyah. Imajinasi desain bahwa Nabi ketemu Allah dan kemudian Allah ngendikan ning Nabi. Nabi melihat Allah itu gambaran kita kan Nabi sampai Sidratul Muntaha. Di situ ada kursi, ada aras, Allah bertakhta terus jagongan mbek Nabi. Iku apa karo mungkiri akidah kita bahwa Allah la yakhullu fi makanin. Iku nabrak kaidah tentang tauhid bahwa Allah tidak bertemu. Daripada ngono Aisyah ura-uran wis ora ono delok-delokan, ora ono roh-rohan. Lah mulane aku ngomong mulai dari awal tak mukadimah agar ulama wis ono ngawure, tapi niate apik. Paham? Iku sirine kena apa Aisyah kok nggak? Lho mergo kula yang ngawur dadi paham ijtihad sing ngawur, padha ngawure kan paham. Paham ya napa? Tapi ewa semanten karena itu polemik ilmiah, polemik intelektual. Ulama seluruh dunia tidak goyah, tetap ahli sunnah meyakini anna Muhammadan ro'a rabbahu. Dan semua riwayat juga mengatakan anna Muhammadan ro'a rabbahu. Tapi ewa semanten Imam Muslim tetap meriwayatkan pendapat Aisyah. Dia tidak meriwayatkan bahwa Allah itu dilihat Muhammad apa ndak ada bicara itu. Pokoknya riwayat oh dawuh sinten Aisyah. Meskipun dawuh Aisyah ini tidak diikuti bahkan oleh seluruh sahabat. Tapi lho jenenge ulama tetap punya kepentingan itu tadi. Ulama itu kudu ana balelone. Sampeyan ulama lho, pokoke syarat ulama lho aja keliru. Nek muni ulama ya ulama. Nggih. Ulama itu memang dalam menjaga konstitusi agama harus ada balelone. Meskipun balelo ini dengan khas pertimbangan apa? Ulama. Daripada wong bayangno nabi munggah terus ketemu Allah, Allah dawuh, Allah ning kursi ning aras, kemudian menempat. Iku nabrak keyakinan kita tentang tauhid Allah la yutakayyaf bila kaifin walam hisor. Kita tidak pernah bisa membayangkan Allah di mana, di tempat mana. Bahkan ada kaidah pakem ma khatara bibalik fa huwa bi khilafi dzalik. Apa yang terlintas di hati kamu tentang Allah itu di mana, bentuknya kayak apa, cara ngendikan kayak apa, saat mewahyukan kayak apa. Fa huwa bi khilafi. Pokoknya tidak kayak itu. Nah, gak koyo iku berarti koyo iki ya ora koyo iku meneh. Berarti mirip iki ya ora koyo iku meneh. Wae laisa kamislihi napa? Lah tapi ngilangno hawa jisud domair, ngilangno perasaan ati ngoten kan ilang. Daripada ngono cara Aisyah diketok, pokoke Muhammad gak roh pangeran. Ya ora tau munggah-munggah tok Sidratul apa? Bentar. Wong sak rohku pas wek rada turu lha iku ndlodoke Aisyah. Lah wis bagian riwayat itu sakit ndlodoke Aisyah niku sak rohku dina sing dekne diceritakno Mi'raj ku turu. Lha iku mulai ndlodok. Lha iku mulai ndlodok. Saking ndlodoke Aisyah niku kabeh sahabat ku nentang. Cara saiki melakukan petisi. Mergo pas iku Aisyah ndak berhak ngomong tentang Nabi. Mergo pas iku rung dadi garwane sinten? Sayyidina. Salah yang ngomongnya dok dinti, keluwen, wong keluwen dibantah. Keluwen apa? Tapi ulama begini ini penting untuk menjaga konstitusi agama. Bahwa keyakinan kita bahwa Allah la yakhullu fi makanin, Allah tidak bertempat. Allah la yutakayyaf, tidak bisa direka-reka, tidak bisa kita imajinasikan, tidak bisa kita khayalkan sendiri, itu penting. Sehingga dengan mazhab Aisyah, ulama bae ora cocok mbek mazhab Aisyah dalam hal ini. Ulama sak donya anut Aisyah. Mergo kuwatir bayangno pangeran. Akhire lafaz zahir ning Quran ya ditakwil. Nek kula pas istikharah niki malah mambu malaikat Israil ora medeni wong wah mate ana wong. Lah niki lho. Niki wonten Lukman sini. Kula niku malam Jumat jam 11. Mbok kula niku mbok trai wali, mbok ulama, mbok yang jelas ora awam-awam nemen. Ora awam-awam nemen. Intine niku gak awam-awam napa? Nemen. Ora ngarah lah kanggo kaya rugen Mustofa ora ngarah. Kalau ini baru untuk Pak, ini cerita guyon, guyonan sufi. Tapi nyata, kalau baru. Kalau nak wiridan kan ra kuat, ya sinau, bakate sinau ya sinau. Ya nak sinau ya biasa namung kaosan sarungan terus wudu, nak wudu mesti kadang. Bareng batal niku sawangane mabuk malaikat Israil, aku kan paham. Biasanya bojo kula nak turu akhir awal, bojoku turu anak keloro turu. Kula teng dalem niku mboten dibaturi sinten, kula bojo kula anak kula. Lha kula kiai ora dicah dalem kula, mesti teng pondok. Batin ku. Gusti mosok mati sakniki, sawangane kok mboten. Arek kok sawangane ya ora lara, maksudnya ya ora. Akhirnya kalau wudu balik. Santai nih, anggere nanti subuh mati ya ora sido. Nggih kula melek, nggih mboten istighfar nggih pede mawon kula mboten. Nggih kula niku nek istighfar niku ora pati ya kula. Pede mawon. Ini guyon kula sampeyan ora usah anut, ini guyon. Oh, guyon ora cerita faktane to, ora perlu tak gawe-gawe terus kalau cerita apian. Kula wudu. Ya niku kula nak poso bar subuh niku ngaji Quran sekedap nyemak mbak-mbak niku terus tilem. Nah, kalau keyakinan kula niku matekno wong sujud. Masih mati terus ndani kami subuh ora mati ya berarti ra sida. Liwat tok. Dan nanti niku delala jam 2 HP kula menekno. Kula nu kalian balik balik man adik iki memang wingi wafat Jumat jam 6.15. Niku kanca akrab kula teng madrasah. Tiap ketemu kula bakas kapundhut. Jam 6.15 lagi. Niku gak wafat. Kalau aku ada bojo, lah ya malaikat itu sudah kena dlotok wis liwat omahku. Karepe kuwi. Niku HP kula ora dadi kula ora berita awal. Jadi beliau itu nggak ambek kula senane bakas kapundhut. Beliau itu sudah cuci darah, jadi yakin wafat. Sehingga kalau sama saya sering ngendikan. Terus kula tambah yakin aku wah. Jadi aku gak awam tulen. Terus gak awam tulen. Ya ora GR tapi ora awam napa? Ya pokoke syukur lah ora awam tulen kudu syukur kan. Ditektir gak awam napa? Tulen. Ayo kula cek krawat madun ra widadari. Ya keren widadari lha sun. Mboten iki kula cerita. Tapi semua ulama itu pasti ada balelonya. Tapi ini penting untuk menjaga konstitusi apa? Aisyah itu supaya orang tidak membayangkan Tuhan itu kayak apa, cara ngendikan kayak apa, beliau apa, dia bertahta di mana. Itu Aisyah terus memotong. Enggak ada bahwa Muhammadan ro'an apa? Ben wong la yatakayyam wala yatakhayyal. Tapi ulama sak donya tentang Aisyah, nentang pendapatnya nek anna Muhammadan lam yara rabbahu itu ditentang ulama seluruh napa dunia. Tapi ulama dalam mengarang tafsir, dalam mengarang hadis-hadis yang mutasyabih, anut mazhab Aisyah. Sampeyan boten-boten takok Ki Fuad kiai-kiai sing alim, sing iso ngaji. Jika ulama anak ana lafadz dzahir sekalipun ditakwil demi memenuhi konstitusi agama, ana Allah la yutakayyab, gak iso diandekan. Contohnya misalnya, wa jaa rabbuka wal malaku saffan saffa. Nak mbok maknani lahir jelas maknane ngeten, wajah alan teko iku pas dina mahsyar. Sapa rabbuka pangeran sira? Rabbuka maknane pangeran lho nggih. Rabbun maknane apa? Wal malaku lan para malaikat sofan hale baris. Mbak pangeran koyo Prabowo mimpin pasukan. Pangeran koyo dirijen mimpin derbena. Tapi ulama gak akan maknani pangeran teko bareng malaikat karena ini punya resiko Allah kami seun. Allah kayak bayangan kita. Apa yang terjadi? Ulama seluruh dunia mentakwil rabbuka rasulu rabbika. Nggih mboten. Sampeyan delok tafsir-tafsir. Ulama cari ambil wajah alam teko sapa rabbuka utusan pangeran. Padahal jelas-jelas lafate Rabb. Sampeyan mengki delok teng tafsir-tafsir. Andai kan pakai makna zahir, makna lafat itu kan artinya wajah alan teko sapa rabbuka pangeran wal malaku lan malaikat sofan sofa kali baris-baris. Berarti artinya piye? Pangeran teko bareng malaikat bah. Lah wong terus bayangno ning ngarepe apa pinggire. Malah ra karu-karuan to. Barang nak pinggire arah kanane ta kirine. Terus carane top barisan piye? Carane gerakno barisan malah berber, napa? Nyatanya ulama anut pendapatnya Aisyah. Ayat kayak itu ditakwil. Ditakwil supaya orang tidak bayangkan Allah itu kayak apa. Yaiku ulama-ulama maknani wajah alan teko apa rabbuka utusan pangeran sira. Dadi wong bayangno sing baris yo mbok Israil, mbok Jibril, mbok Mikail, pokoke rawuh dhewe lah. Allah baris barang gimana terus. Padahal jelas lafaznya rabbuka lho. Lafaznya jelas apa? Jelas rabbuka. Lah kalau sampean tangklet, lho, Gus, dalilnya takwil itu kayak apa? Wong jelas-jelas rabbuka kok ditakwil rasulu rabbika. Nggih. Dalilnya apa? Dalilnya adalah Quran punya tradisi isnadul fi'li ilallah wa in kana fa'iluhu rasulullah. Di Quran ada tradisi isnadul fi'li ilallah meskipun pelaku yang mubasyarah itu utusannya. Misalnya kita mati. Kita mati ini istilahnya dimatikan oleh Allah. Tapi masa Allah apa jabut nyawane Rohit nganti kangelan golek ibar? Rezekine Mustafa diparingi Allah. Masa Allah tekane Mustafa? Paling banter ana bakul roti bayar. Misalnya. Allah ngrezekeni si A, paling banter ana wong sowan. Padahal semua itu dengan istilah dirizkeni Allah. Kan ya Allah ora teko dhewe nggo gula. Masa Allah ape salam templek ning para kiai? Paham? Padahal itu semua yo diistilahno dirizkeni Allah. Allah dirahmati Allah. Iku artine diam-diam ulama iku nganggo madzhab Isa paling aman. Allah aja elok-elok to. Paham ya? Aja elok. Elok. Allah bertakhta. La yutakayyaf. Laisa kamitslihi napa? Syai'un la tudrikuhul absar wa huwa yudrikul absar. Niki perlu sampean ngerti. Kula sakniki niku sadar. Kula niki sakniki sadar tak sadar. Malah ning jeng ben kula nak mati ku ayo merapati gelem istighfar kula paling maca takbir. Mergo kula niku wis ayem, akidah kita ini wis mantep tentang Tuhan. Ini lewat beberapa Quran hadis kita wis mantep. Cara melihat Allah itu kayak apa sudah mantep. Termasuk la yutakayyaf iku wis final, tidak iso direko-reko dikhayal. Lah saiki sampean nak tangklet bagaimana dengan cerita-cerita bahwa Allah dingendikan, Allah ngendikan teng Nabi Muhammad, Allah ngendikan teng Musa, Allah ngendikan teng Nabi Nuh, teng Nabi Ibrahim. Lho apa susah itu kita tetap yakin Allah itu ngendikan, Allah bertitah, Allah memutuskan. Tapi apa susah kowe nganggep Allah ra mubasyarah. Allah gak bertindak langsung kayak dawuh Allah niki wa ma kana li basarin ayu kalimahu wa paling-paling ila wahyan au miwara'i hijabin au yursilan apa? Rasulan, formatnya ya tiga itu. Allah tidak mungkin ngendikan langsung sama manusia kecuali ila wahyan au miwara'i hijabin au yursilan apa? Rasulan. Karena nak sampean tangkep, kenapa bisa demikian, Gus? Lho dalam bahasa keseharian Allah ngrizkeni ruhin, prakteknya ana ngorder piring Jepang. Masa Allah sing ngorder piring napa? Paham ya? Allah ngajiai kiai prakteknya ana wong sowan. Paham ya? Artinya dalam bahasa-bahasa Allah ngrizkeni toh Allah tidak bertindak napa? Langsung. Toh kita tetap yakin bahwa penggerak itu semua adalah Allah Subhanahu wa taala. Ini penting kula aturaken. Lane kudu yakin tenan. Balelone Aisyah iku jek demi tauhid. Mulane tengene syarat-syarat dijelasno Aisyah balelo nganti kaya ngene iku lisat didzaro, untuk menutup pintu yang tidak. Bukti kalau paling nyata ke kasusnya falasifah. Falasifah nganti dadi murtad dalam keyakinan ahli sunnah karena terlalu mendramatisir tentang Allah. Akhirnya ono aklul awal, aklul sani, aklul salis, wujud awal, wujud sani, wujud sani. Dunia iki awale opo? Alam iki kodim ta ora? Alam mbek Allah dhisik endi? Muga Allah ora gawe alam ndak piye. Terus nek gawe tujuane jare mlebu neraka kersane, jare mlebu neraka kersane, karepe iku piye? Wah, ini Allah disoal terus apa? Disoal apa? Disoal. Lah apa ya enak cara ketemu. Lah kowe takok ngono karepem ya piye? Cara adu piye-piye enak sampeyan Allah ora iso, lah kowe takok ngono karepem piye? Wong aku sing lakoni ra takok piye-piye, kowe mau tukang pengamat kok piye? Piye? Lah pengesan jape ya enak. Wong aku sing lakoni ra takok piye-piye, kowe mau pengamat nganalisis ya apa? Malah nih wong filsafat akeh sing murtad. Mergo dekne mendramatisir tentang pemikiran hakikate Allah ku piye. Terus Allah aksine ning makhluk iki piye, kontribusine piye. Suwe-suwe bareng dipikir ratok. Kita Allah nak perkembangan ra roh. Dadi dekne gawe sing pokok-pokok, terus sing perkembangane gak iso ngikuti. Akhirnya wong filsafat yakin Allah ya alamul kulliyat dunal juz. Iya. Mulane terjadi murtad kan gara-gara keyakinan filsafat Allah itu mau gawe desain pokoke tok, master tok cara komputer, master tok. Pokok-pokoke tok. Bareng iku perkembangane gak melok. Gak melok. Gak iso ngendhalekno. Cara roh DNA wis jumlahe miliaran terus Arab iku wis gak melok-melok. Cara dunal jus. Iku gara-gara ning ngos. Mulane Kanjeng Nabi go nyelametno umate sering dawuh tafakkaru fi khalqillah wala tatafakkaru fil khaliq fatahliku. Kowe iku mikir kejadiane Allah. Gak usah mikir Allah. Kowe mikir Allah paling malah rusak. Mergo mikir Allah dadi filsafat. Nah filsafat tawan mur. Akhirnya santri beling aduk mikir cahayu, iku ora nganti murtad, paling fasik. Mergo iku mau khalqullah, mah. Mergo mau napa? Khalqullah. Dadi paling fasik. Mikir dhuwit kuwi paling fasik. Mikir mobil ya paling fasik. Mergo ora pangeran napa? Khalqullah. Tafakkaru fi khalqillah wala tatafakkaru fil khaliq fatahli. Mulane ahli sunnah ku yakin, wong delok wong wedok delok dhuwit mau fasik, ora murtad. Tapi nak ngeklaim wong roh pangeran itu malah rawan apa? Nah, ya, berhubung roh pangeran ku rawan murtad, setan ku pinter. Wong ku bangga nak wis darani roh pangeran. Akhirnya iblis nggodho para wali latihan-latihan iku, wali-wali latihan amatir iku. Dekne medo. Lho niki kisah tenan, kula guyone ulama iku jek tenanan, paham nggih? Mendo dadi nur terus ngaku pengen. Mulane bareng si Abdul Qadir lolos ke godane iblis, mergo faidan nuru adu afis sama. Bareng nur ana adu afis sama ngomong mbek Abdul Qadir, ya Abdul Qadir ana rabbuka wa tafaqtu lakal muharramat. Wis tirakatem wis suwi aku pangeran wis saiki tak bebas. Si Abdul Qadir muni ikhsa ya lain kowe iku laknat. Mergo si Abdul Qadir ngerti pola-pola pangeran minimal laisa kamislihi. Jadi sinar barang sampai konser tapi. Dene duwe kaidah-kaidah tentang Tuhan itu akan muncul menjelma kayak apa itu tak. Wes ngono diperparah secara ilmu syariat, yaiku nganggo kata-kata waqat abahtu lakal muharramat. Fa'alim tu anna wa la ya'muru napa bil fahsya. Tapi apa yang terjadi? Yang perlu jadi pengetahuan kan ngeten. Akhirnya setan kan ngaku. Walaqad adlaltu bimisi hadil waqi'ah sab'ina min ahli thariq. Wong 70 luwes sing tak sesatno nganggo model kaya ngene. Mergo mantep wis roh pangeran dibebasno terus akhire do gaya bebas. Ora sido dadi wali amatir dene. Dadi wong Majnun. Sing husnudzon darani jazab. Jo. Paham ya? Loh ini kenyataan. Artinya kan kelihatan sekali. Melihat cara si Abdul Qadir langsung ngendikan ihsa ya lain, berarti pola-pola yang mengatasnamakan Allah itu jangan percaya. Karena kita punya pakem, yaitu laisa kamislihi napa? Syai'un. Paham ya? Tapi masalahnya setan itu bedino ngaji Quran. Kenapa setan menjelma jadi nur jadi nar? Mergo setan ngaji Quran. Setan belajar terus. Termasuk roh pola saat Allah menampakkan diri ning Musa idro anaron faqala lihim busu. Bareng roh anaron nyatane ini ana napa rob buka fakhlak napa nalek. Artinya pola yang ditampilkan Allah saat ketemu Musa kan roh anuron. Roh apa? Nah itu sing dadi masalah. Sing dadi napa? Masalah karena gambaran pas Musa roh pangeran gambarane roh apa? Terus Nuri mau ngendikan ini ana rabbuka fakhlak na'la innaka bil wadil muqaddasin apa? Lha iku memang masalah misteri. Mulane Aisyah ning garda depan wis ora ono ngono-ngono. Musa ra nur ya nur kaitane dhewe, soal ana rabbuka ya urusane dhewe-dhewe meneh, pokoke urusane dhewe-dhewe kabeh. Seon akor kabeh ora ono saling terkait. Itu kali wong undang, saya namangan, dipangan ya sego, ning ngongkon Rumanto wis jadi pangan ya ora Rumanto, sego wis ora ono hubungane, pokoke Dora Aisyah iku seon akor seon. Artinya indikasine ape roh pangeran roh anuron. Tapi apa Allah rupa nur ya ora ono hubungane, Dora Aisyah ora ono napa? Hubungan. Lho bukti bahwa teorinya Aisyah benar, lihat di juz 9. Ketika Nabi Musa takok, Rabbi arini angzur ilaik. Gusti, kula niku bedina ketemu jenengan mbok omong ngomongi, tapi ora tau roh. Nyatane Nabi Musa isih muni Rabbi arini angzur. Mbok sakniki kula kepengin roh jenengan. Rabbi arini angzur. Jawabe pangeran apa? Qala lan taroni. Kowe ora bakal roh aku. Iku kan bukti teori Aisyah benar bahwa nur yang menjelma saat Musa tahu Allah bukan berarti Allah jelmaannya nur. Bukti ini Musa sendiri ning juz 9 cek muni رب أرني أنظر إليك. Bagaimana cara saya melihat Engkau, ya Allah? Pangeran nyatane jawab yo jelas, قال لن تراني. Pancen Pangeran yo seni, yo nek ndelok aku ra iso, ndelok gunung yo iso. Dan iku yo omongan tengah asline. Nek ndelok aku ra iso, ndelok gunung ya apa? Iso. Ya artinya makhluk ya delok makhluk ya kok repot. Makhluk ada delok napa Lah malah nak wong sing klenik malah, wah, gunungnya berarti keramat. Kau tahu dilungguhi Pangeran, ah, malah ra karu-karuan. Digoleki akike, wah, malah payah meneh malah do ndi. ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف napa? تراني. فلما تجلى ربه للجبل جعله napa? دكا. Bahasane Quran itu kan bahasa kinayah. تجلى ketika Tuhan nampak. تجلى itu artinya kan تجلى نور الربوبية, apa تجلى سطوة الربوبية, apa تجلى ملكوت الربوبية kan enggak jelas. Karena dalam bahasa Quran, رزقني الله nyatane kita liwat pedagang. رزقني الله kita liwat bos. رزقني الله nyatane liwat warisan. Enggak ada jaminan kata رزقني الله Pangeran go gula dikekno Rohim. Ora ana jaminan رزقني الله Pangeran ngekek dhuwit dikekno Mus. Selama ini prakteknya lewat santunan. Ora tahu Pangeran dhewe atau Nek mboten niki kula aturaken nggih. Mergo sakniki kathah thoriqoh, kathah tiyang-tiyang sing macam-macam tentang klaim. Pancen tiyang nak pun derek thoriqoh niku wonten منفذ البصيرة. Mulane nak ngaji manakib aja amen ribet, ape buka toko mbek جلب rezeki to. Delok ilmiah, paham ya, delok napa? Ilmiah. Syekh Abdul Qadir itu pernah ditanya, "Ya Abdul Qadir, ada wali baru yang mengklaim dia رأى ربه. Niku cara jenengan sepundi?" Ada wali baru ngeklaim رأى ربه. Cara jenengan sepundi? Wali rata-rata jujur. Masa wali bodoni? Paham ya? Jujur. Jadi bisa Abdul Qadir kan ngeten. هو محق في قوله tapi ملتبس عليه. Dia ini wong jujur ngomongnya bener. Tapi ملتبس عليه dia ini jumbo. Bener tapi nopo? Karena ini seorang wali, dia jujur. Abdul Qadir komentar محق في قوله, dia bener cara ngomongnya nopo? Tapi ملتبس عليه. Kenapa ملتبس? Ternyata begini, orang itu kalau sudah wali punya بصيرة. بصيرة nya wali itu punya manfaat, punya jalur khusus nembus ke alam malakut. Ketika بصيرته رأى منفذ بصيرته فيظن أنه رأى ربه وإنما رأى نور بصيرته. Ya jawab kan gitu. Ketika بصيرة nya dia punya nur, kemudian nembus ning nur malakut. Dia ngira nembus بصيرة itu padha karo nembus رأى ربه. Padahal dia ini mau ngerti نور بصيرته. Mulane apa محق في قوله ملتبس عليه. Jadi dia ini omongannya bener tapi iltibas. Lah daripada repot ngoten, kita ada nganggo mazhab Aisyah. Wis ora ono ngono-ngononan kabeh. Pokoke Pangeran wajib disembah, diibadah. Iki ora usah dicita-cita kepen roh napa? Pangeran. Wong Pangeran لا تدركه الأبصار وهو يدرك. Lah nek sampean tanglet, lah nek ning akhirat, Gus, ning kiamat, ning swarga. Desain akhirat kan wis beda kabeh desain donya. Desain donya iku kan cara bahasa filsafat nak darani desain wadak, cara ilmu kejawen nek wopo ya alam, wopo ya alam-alam wadak, alam jisim, mbok ngono pokoke nek. Pokoke walhasil nek akhirat itu kan jawabane gampang, iku alam roh ketemu bangsa napa? Roh. Sawangane nyambungno cek gampang. Nah, ning donya gedang goreng itu yang dhuwit doyan nek roh Pangeran barang. Wong ilinge rondo mbek Pangeran ya sering eling rondo, nek kepen roh Pangeran barang ora di dhuwit ya luwih sumpek timbang ora ibadah, nek kepen roh napa? Pangeran barang. Paham, ini kula cerita. Betapa ulama itu mesti ada yang balik, termasuk saya. Ini mulai riyen untuk menjaga konstitusi napa? Agama. Kalau ndak, agama ini sudah rusak. Kalau ndak ada ijtihadnya ulama, agama ini rusak. Mulai sampai ijtihad dijamin Nabi من اجتهد فأصاب فله أجران وإن أخطأ فله أجر واحد. Wong ijtihad itu nak bener ganjarane loro, nak salah ganjarane sitok. Salah lho jadi diganjar. Karena kesalahannya ulama itu menjaga konstitusi napa? Agama. Andai kan Aisyah tidak menentang pendapat أن محمدا رأى ربه, orang semua akan يتكيفون ويتخيلون. Akan takayuf tentang Allah itu di mana, bertahta di mana. Saat ngendikan kayak ah. Wah, dan itu ngeri. Sementara akidah kita kudu Allah لا يحل في مكان. Ya, tidak bertempat di satu napa? Lah terus piye? Ya pokoke ليس كمثله napa? ما خطر ببالك فهو بخلاف napa? Lah. Imam Ghazali termasuk ulama sing mukasyafah. Kula nu khatam Ihya mbok ping pinten, mbok nganti lali kula. Sinau Ihya khatam nganti ping lali, terus saking seringe khatam. Niku mawon nak ngendikan ngeten. لأن ينام شخص ثم يأكل ثم ينام ثم يأكل ثم إلى يوم موته خير من أن يسأل عن الله. Wis wong aduk turu mangan turu mangan turu mangan nganti mati timbang toka takok Allah piye karepe piye. Kaku ati. Lu karena ini menggelincirkan orang banyak. Orang-orang yang mengklaim dirinya mukasyafah, yang mengklaim dirinya ahlul hakikat, ya, yang meyakini dirinya wahdatil wujud manunggaling kawula ing napa? Gusti. Wah, itu luar biasa tersesatnya. Sementara kita wong syariat kok roh Allah, ora Nabi Khidir kebodhon. Wong edan dicucup dari Nabi napa? Ah, lama makome wong syariat itu pancen paling sial. Makome syariat itu paling sial. Allah ora roh, Nabi Khidir kebodhon. Duwe ra duwe. Wah, loro. Makome wong syariat pancen apa? Loro. Ngono hukum يجب terus, wah, kesel. Wong hakikat gak tau يجب. Ora salat yo damai, ora kaji ya napa? Dua, ora tau kena يجب, eh. Gak kena يجب roh Allah, ora. Mulane akeh pengikute wong enak. Napa? Enak, ora tau kena يجب. Jarene roh napa Coba sampean di Indonesia saja itu pernah terjadi sing jenenge kasus sinten, Siti Jenar. Siti Jenar dipanggil Wali Songo, Siti Jenar dipanggil Wali Songo. Apa diadili mergo ajarane wahdatil. Ning kene ora ana Siti Jenar, sing ana apa? Lah, Wali Songo ini malah keliru. Ngongkon utusane, ya wis ora ana Siti Jenar, Allah lah celuk. Bareng Allah diceluk Siti Jenar. Gak ngergani Allah, Allah diceluk. Malah keliru. Lah iya sih. Pas dekne makom fana iku kan liyane ra ono to, liyane ra ono, sing ono Allah. Allah dari Siti Jenar, ora ono Siti Jenar, sing ono Allah. Allah. Oh, dekne ngotot sing ono Allah. Ngomong nak pas fana kan liyane ilang kabeh, sing ono. Nah, akhirnya Wali Songo malah rada keliru, ngongkone kepengutusan. Ya wis, Allah lah celuk. Ya malah ra Akhirnya terjadi penghakiman syariat yang terjadi di Indonesia. Ini gua Siti Jenar diadili Wali. Dia nak teng Irak, teng Timur Tengah zaman Husain Al Hallaj diadili angkatan Imam Razi. Nggih dipancung. Ya sing bejo Deddy Miswar terus milemno. Wah, santri debat nganti kafir-kafiran ra entuk dhuwit, Deddy Miswar ra usah debat, milemno entuk dhuwit. Mulane beda-bedane wong santri. Siti Jenar wong bener ta ora, debat nganti runtusan ora entuk. Nek Deddy Miswar di filmno didarep beres. Entuk napa? Lah, apa ke debat to barang wong. Husain Al-Hallaj keblinger. Jadi sederenge Siti Jenar wonten peristiwa teng donya sinten, Husain. Nah, mulane teng Manaqib wonten komentar Syekh Abdul Qadir, عثر حسين الحلاج عثرة. ولو كنت في زمانه لأخذت بيده. Husain Al-Hallaj itu dhisik kepleset. Sayang rasa angkatan be aku. Cara angkatan be aku tak selametno. Terus وأنا لكل من عثر مركوبه من كل مريدي ومحبي إلى يوم القيامة آخذ بيده كلما عثر حيا وميتا فإن رمحي منصوب. Tapi nak wong sing seneng aku nak kepleset tak selamat. Ate mau coba nagih kepleset terus jadi ben. Mergo ora seneng Abdul Qadir, seneng jembare rezeki. Mulane Abdul Qadir ora iso daftar dekne termasuk seneng dekne. Paham ya? Sing seneng si Abdul Qadir diselamet to. Lah, wong manakiban pakai sesat, Gus. Iku kepengin sugih, ora seneng si Abdul Qadir. Si Abdul Qadir kan nglebokno keberatan lho, iku seneng sugih, ora melok-melok iku. Mau aku diangkat panitia kan nyugihno dekne. Paham? Oh, seneng si Abdul Qadir ora niru ibadah ae, gak tak niru tirakate. Oh, perkara buka toko. Lah gunane apa? Dari awal manakib diterangno tau ibadah 3 tahun ditunggoni Nabi Khidir, tau ning alas 10 tahun nganti dianggap edan. Tau angger turu daimul wudu ngipi metu mani 40 ya dibaleni wudu ping 4. Cerita iku ora ana kabeh. Kok anane pitik ungkul mbek jembar napa? Ya mesti ae Abdul Qadir enggak mengkategorikan muhibbiyah. Paham ya? Muhibbul ghina jenenge napa? Ora kenal kula lah panjenengan tentang Abdul Qadir. Ora GR-GR, anak pantes kenal kula lah timbang jenengan. Cara potongan, nak ampun potongan kenal kula. Ndak, ini kula cerita ya, karena sekarang tuh banyak aliran-aliran yang menamakan diri macam-macam. Lia Eden, Musaddeq, David Koresh di Amerika, terus aliran-aliran macam-macam. Itu rata-rata dari awal ngeklaim melihat Tuhan atau melihat Nur Muhammad. Kadang muni Allah itu kesakralan. Di bahasa halus jenenge Nur napa? Muhammad. Ya, coba sekarang tentang Nur Muhammad saja penulisannya orang-orang itu kayak sefungsi Tuhan. Ngomong sing makanya dulu Pondok Lirboyo itu antipati bi selawat Wahidiyah. Banyak dulu NU sampai fatwakan selawat Wahidiyah itu haram. Padahal di sini selawat. Apa NU itu gedeng selawatan boten, tapi klaim-klaim yang terjadi karena akses atau dampak dari selawat nopo? Nah, selawat itu mesti apik, tapi terus ada klaim-klaim roh Nur Muhammad, roh macam-macam itu. Paham ya? Akhirnya daripada ruwet ngoten, lisaddi dzara'i nganggo mazhab Aisyah ben gak ruwet diharam. Tapi apa betul ulama mengharamkan sholawat? Ya betul mungkin. Wong sholawat kan apa? Kulo pas rame-rame ini iku pas-pasanan nang Lirboyo ini, kelas kula kelas tunggal aliyah. Ngono tiap pintu ning pondok Lirboyo ditulis haram santri Lirboyo membaca sholawat napa? Paham? Jadi itu memang masalah-masalah yang kita harus tahu. Kabeh tujuannya lisaddid dzara'i. Sesuatu yang rawan melebar kemana-mana, baiknya ditutup, diket. Termasuk cara ngeket adalah cara-cara yang kontroversial. Yaiku Aisyah, tak Aisyah kok yakin anna Muhammadan lam yara. Wah, Muhammad gak roh Pangeran. Wong sing darani Muhammad roh Pangeran, faqad a'zama ala wa firya, iku dusta napa? Besar. Padahal kita ahli sunnah sampai sekarang yakin. Nah, Muhammad roh apa? Roh. Saniki niku rame iki seminar-seminar tentang masalah-masalah ngoten. Kula niku jo peristiwa Lia Eden, terus peristiwa macam-macam. Kula niku duwe santri, riyen seneng dukun. Saniki ya munamuni ketemu Jibril. Padahal riyen iki kanca kula. Aliran Mahdi teng Sulawesi yo ngrasa ketemu Imam Mahdi. Nganti ana Syiah Isna Asyariyah ya perkara dekne yakin sebagai Mahdiyah, sebagai Mesihiyah. Yang perlu dicatat, sebelum Musaddiq ngaku nabi duwe buku loh. Bukunya jenis Al-Masih Al-Mau'ud. Nggih mboten? Masih yang dijanjikan. Terus dia mentaut-tautkan diri, mempatut-patutkan diri, ngilo-ngilo dhewe, bayangno dekne Al-Masih Al-Mau'ud. Jadi intinya dekne ngaku nabi jebule kok khazanah Islam tentang Al-Masih Al-Mau'ud. Padha ning Jawa ana Ratu Adil, ana Satria Piningit. Ning Syiah ana Imam Mahdi, ning Kristen ana Messi. Yo begitu semua. Ning Islam santri ana Nabi Khidir jare men dolan pinggir kali. Kabeh mitos ngoten ra ono bare. Engko sing ahli wiridan toreko jare maca kulhu 4000 nek khadam jenenge malaikat kandayas. Wong angger wong adu napa ha? Nah, kula niku kiai salah, kula niku latar bapak kula selawase kiai, guru kula nggih kiai. Kula bendina ditamoni wong hizib. Wingi suhune hizib sowan kula takok. Gus, kula badhe cocokan hizib. Waduh, matan apa? Lah, hizib sampean napa? Kula niku sing istiqomah nggih Revi, Gus. Nah, jenengan apa? Itu kok aku iman mek Pangeran ya tak omong. Oh, tak bisa-bisa iki kula. Ulama juga takoki hizib, Bang. Kowe iku hizib terus ceritane. Tapi kula gara-gara hizib saya ini rezeki kula kathah, Gus. Nek ana calonan petinggi, nek ana macam-macam tuh. Ya wis ngono wae, nek mati rezekimu ora usah ajak-ajak wong. Ora usah ajak-ajak napa? Kowe iso mangan kok hizib wis apik, kowe sing syukur aku. Wong pondok salam kadang kemproh. Kiai-kiai ngalim lah yo kadang dijak napa dur-duran napa. Nah, kula sering ditakoki tiyang dia. Gus, jenengan ngiyai atau dijajal, jajal piye? Jare wong latihan ngiyai kadang dijajal. Oh, samper bedak jajal aku. Sabar bledek. Ulama Quran kok dike jajal apa? Lah nggih, kiai rapati ngalim, pidato ning podium 2 jam. Panitia kangelan di podium, kangelan nyangoni. Iwe disangoni akeh. Lah aku ngaji tenan ora podium. Oh, latihan ikhlas juara. Lah niku kula pede. Oh, pede-pede iki kula niku. Oh, sing mlebu ning podium difasilitasi, wong wis mlebu dikei mic, gak barbar to. Mboten apa? Barbar. Akhirnya ana Isra Mi'raj tuh. Mi'raj itu tambahan, paham? Mboten enten dengan kitab-kitab Islam apa? Mi'raj. Sing wonten namung Islam apa Isra. Sampeyan delok nang hadis-hadis mesti istilahnya namung Isra. Ini perlu kula aturaken nggih, mergi sampean ben ngerti. Jadi masalah-masalah teologi baiknya kita itu pakai mazhabnya Aisyah. Tapi bukan Aisyah yang أن محمدا لم ير ربه. Kita tidak apa-apa, tetap yakin. Khusus Nabi Muhammad يرى napa? Khusus Nabi Muhammad يرى ربه. Tapi ayat-ayat yang tentang Tuhan itu nyatanya kita pakai Aisyah semua, seluruh ulama. Nanti sampean kalau pulang lihat di Jalalain, lihat di semua tafsir. Mesti وجاء ربك والملك أي أمر ربك. Karena kalau dimaknani secara lahir akan fatal. Pangeran baris bareng malaikat. Wong صفا صفا hale baris-baris. Karena tak pramuka perbayangno ning samping kanan, pramuka kiri kanan. Kiri. Kanan atau kiri? Kanan. Lah anak Prabowo militer. Ngarep atau kiri? Wah, akhirnya wong kan bayangno dhewe. Jadi ditakok, cara hormati piye? Wah, ora ono bare. Wah, daripada ruwet-ruwet ngoten diket ambek Aisyah napa? Diket. Mulane niki perlu nggih, pentingnya ngaji nggih ngeten iki. Terus akhirnya Aisyah ngendikano niki. Napa jenenge? Hu ولقد رآه بالأفق المبين kalian ولقد رآه نزلة أخرى ditakwil hu marja'e teng sinten, malaikat napa? Berarti nggih sami kalian وجاء ربك والملك صفا صفا. ربك nggih ditafsiri رسول napa? ربك. Mbok isine malaikat bos. Mohon kula wacana terus. أولم تسمع أن الله يقول لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار. لا تدركه ora iso methuki ه ing Allah, apa الأبصار pira-pira peningalan. Di Allah gak iso dijangkau mbek أبصار. وهو hale utawi Allah يدرك sing ngidrokna sapa Allah الأبصار ing أبصار. وهو te Allah اللطيف iku zat sing latif, sing alus, الخبير zat sing bijak. Niki nggih secara bahasa kan ngeten nggih. Allah itu tidak bisa dijangkau oleh أبصار, oleh mata, oleh penglihatan. Setelah itu Allah di sini disifati al-latif. Latofah maknane halus. Konotasi halus itu iso didelok napa ora kena didelok? Ora kena napa? Didelok, mulane لا تدركه الأبصار. Allah tidak bisa dijangkau oleh penglihatan. Wis ngono Allah disifati al-latif. Latif itu halus. Halus itu lebih dekat, bisa dilihat apa tidak bisa dilihat? Tidak bisa kan? Mulane Aisyah yakin Allah tidak bisa dilihat oleh penglihatan أبصار. Lah mulane wau mulai awal Aisyah dawuh رآه بقلبه، رآه بفؤاد. Lah nek ngono nyatane bener Aisyah, wong terusane Quran nyatane ما كذب الفؤاد. ما رأى iku ngetokno nek Aisyah ahlul Quran. Buktine dari awal Quran ndak muni ما كذب البصر, ما كذب الفؤاد. ما رأى, karena kalau أبصار لا تدركه الأبصار, أبصار kan peninggal mata toh. Mergo nek peninggal hati bahasa Arab basi. Nyatane tentang Tuhan atau tentang Jibril bahasa Quran ما كذب الفؤاد, bukan ما كذب الب. Lah nek ngono umpama Allah Kanjeng Nabi pirsa Allah lah ya رآه بقلبه utawa بفؤاد. Lah nang ini kan kita sambung to nggih. Nah أبصار terus mboten saged wong karuan ayate لا تدركه الأبصار. Mulane bener oleh ngomentari si Abdul Qadir. هو محق في قوله ملتبس عليه. Basirahnya wali itu bisa menembus منفذ الملكوت. Kayak Nabi Ibrahim, nabi-nabi bisa nembus malakut termasuk para wali. Sama dulu tentang cerita-cerita keramat Abu Yazid Al Bustami. Dia ini kan biasa cerita Abu Yazid. أراني الليلة, aku bengi mlaku-mlaku, roh swarga roh neraka, takoki pangeran. Bu Yazid, kowe ben mlebu swarga, naudzubillah. Naudzubillah, jadi kan mlebu swarga dari napa? Naudzubillah. Kowe ben roh neraka ya naudzu napa? Billah. Kowe ben roh Aras ya jare naudzu napa? Billah. Akhirnya Pangeran kaku Azza kepengen nemu apa? Kula niku kepengin jenengan tok, mergo liyane niku makhluke jenengan. Wong iso kenal sing gawe, kenal makhluk barang lha opo. Mulane dari terus jarene Pangeran yo pancen kowe waliku tenan. Malah mudah pakat. Wah, paten wae. Malah mudah apa? Pangkat. Mulane kowe ora mudah-mudah pangkat ben swarga. Tapi ya apik dibang jaluk sing ora-ora ado jaluk napa? Swarga. Mboten niki ketok nggih. Nah, Aisyah itu bener nggih, kula nonton nggih. لا تدركه الأبصار. أبصار maknane kan peninggalan mripat. Kalaupun nanti melihat Tuhan itu بصيرة. Lah, padahal dari awal ning surat Najm yang dibicarakan kan ما كذب الفؤاد ما رأى. Cek rujuke Allah, cek Jibril, tetap kaitane ما كذب الفؤاد. Nggih, masalah hati, mboten masalah أبصار. Nah, ngeten kan pun jelas. Jadi sampean saiki nek ana aliran sing macem-macem, sampean ora kaget. Pokoke sekseni, pokoke tanggal iki ngaji Gus Bak pernah diluruskan, paham ya? Pernah apa? Lah, timbang sing gawe sertifikasi MUI pondok mana sing teroris ta ora, sing layak ta ora, iki Jepak kerja sama mbek MUI gawe napa? Sertifikat. Lah, wingi disowani mbek kiai-kiai. "Gus, nek ana pondok proses sertifikasi piye?" "Ya aku sing sertifikat, sing tukang sertifikat." Oh, sing sertifikat itu bapak paham pondok, bo, ora kok apa? Sertifikat. Ya aku jago ya takoki kiai-kiai. Ya mungkin sing sertifikat kalau sertifikat riset tadi jelas apa? Kalau terus sampai ngene ngaji Muslim Bukhari sertifikat sing Islam terjemah. Wah, matane wong tenan. Al-Fatihah. Rahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Nas'aluka ya Allah bi anna lakal hamda la ilaha illa anta al-mannan al-hannan ya badi'as samawati wal ardi ya hayyu ya qayyum ya dzal jalali wal ikram. Anna risana wa dzurriyyatuna man ahabbana rasulaka Muhammadan rasulullah alaihim ayatika yu'allimuhum kitab rahmat sayyidina kanwar. Allahumma ya wa shalli ala sayyidina Muhammad wa ala khalilika Ibrahim wa najika Musa. Wa tawfika Isa man aslatu khairan fika sayyidina Nuh wa rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Khususan ya Allah awliya at-tis'i wa man ya Allah awsala hadha ad-din ila sidati Indonesia wa wali hadhihi al-balda ilahana ya Allah awsala ilahana anta qayyumus samawati wal ardi wa anta samad fatal zatakal aliyah samad jami hatta nakuna ibadan bika ibadan laka ibadan farina bi ibadika ilaika wa hatta la nakuna wa khayatuna illa ilaika wa illa bika ya hayyu ya qayyum ya dzal jalal ya haqqu ya samad ya dzal izzati wal jabarut. Allahumma ya waqina bi syuhudika ya Allah hatta nabqa ya musyahidina ila yaumil qiyamah ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Sallallahu alaihi wa sallam Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun.